Babun fil haddi ala tobati wal farahi biha. Utawi bab nerangno fil haddi. Ing dalam gegerei utawa mendorong. Mendorong to gegerei ala tobati ing atase tobat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Haddatsani Suwaid bin Sa'id, haddatsana Hafs bin Maisarah, haddatsani Zaid bin Aslam, an Abi Shalih an Abi Hurairah. Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allahu azza wa jalla. Qala dawuh sapa Allah azza wa jalla. Niki hadis qudsi. Ana inda dzanni abdi bi. Ana uta ingsun iku inda dzanni abdi bi. Iku menurut keyakinane kawula ingsun. Menurut keyakinane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Wa ana uta ingsun ma'ahu sertane abdi. Haitsu yazkuruni sekirane iling sapa abdi ni ing ingsun. Wallahi demi Allah, ini ngendikane Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah. Lawwahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Lawwahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Seneng banget bitaubati abdihi kelawan baline uta tobaté kawulane Allah. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh. Ya jitu kang metuki sapa ahad. Metuki dolatahu ing barang liyan barang ilange akad. Dolatahu ing barang ilange akad. Ola ilang bil falati ana ing ora-ora utawa ing padang pasir utawa ning wis pokoke ning hutan utawa ning mboten daerah sing mboten berpenghuni jelas falat. Wa man tesapane wong takarrub iku takarrub sapa man. Nglakoni pendekatan sapa man ilaya maring ingsun sibron kelawan sak jengkal. Takarrub tu mongko parak sapa ingsun ilahi maring man ziroan kan sak zira. Wa man tesapane wong takarrub ilaya ziroan. Di pokoke niku zira dulu wis dawa. Takarrub tu ilahi baan nggih luwih parak. Wa idza afala mengke kula terang. Wa idza afala nalikane madhep sapa wong ilaya maring ingsun yamsi khale lumaku. Nak wong madhep aku mlaku, mesti mlaku santai menuju aku. Akbal tu moko madhep ingsun ngendikane Allah. Ilahi maring abdi olehku mlaku olehku menuju uharwilu khale lumayu ingsun. Uharwilu khale lumayu sapa ingsun. Haddatsani Abdul bin Mas'amah bin Qanab al-Qanabi haddatsana al-Mughirah ya'ni bin Abdurrahman. Anak Zinat anil Arad anak Firah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawa asyaddu farohan bi taubati ahadikum. Yaktine utawa asyaddu luwih banget apane farohan bunga bi taubati ahadikum kelawan tobaté salah siji sira kabeh. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh bigo latihi lan unta sing ilang utawa sarana prasarana ilange ahad idza wajadaha nalikane metu sapa ahad ha ing dolah. Wa hadatsana Muhammad bin Rafi hadatsana Abdul Razak hadatsana Ma'mar an Hammam bin Nabi an Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana hadatsana Utsman bin Abi Syaibah Ishaq bin Ibrahim bin Utsman qala Ishaq akhbarana qala Utsman hadatsana Jarir anil Amas an Umar bin Umar anil Harith bin Suwaid qala dakhaltu ala Abdillah a'uduhu nili ingsun hu Abdullah wa Abdul maridun lara fa hadatsana bi haditsen mongko nyritane hadis sapa Abdullah ingsun bi haditsen kelan hadis sur hadisan an-nafsi wa hadisan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lawu yaktene ta Allah asyad iku luwih banget apane farohan senenge bitaubati abdihi kelan tobaté kawulane Allah al-mukmini kang mukmin min rajulin dibanding wong lanang fi ardin ing dalam bumi dawiyatin kang banget tanduse banget aduwe ke penduduk muhlikatin ingkang membunuh ingkang rusak ora ana tanaman ora ana minuman ora ana sungai pokoke bayangno Sahara ke padang pasir Sahara ora ana minuman ora ana buah-buahan macam-macam sing ilang kendaraane to mahu sertane wong rokhilatuhu te kendaraane wong sing aliha kang ngatasi rokhilah cara riyen nggih unta sak bekale to amuhu te panganane wong wasyarabulan minumane wong Panama mongko turu sapa wong keturon paste kodho mongko tangi sapa wong toh wako dapat hale teman-teman ilang apa rokhilah Fatola bah mongko goleki sapa wong ha ing nakoh to ha ing rokhilah hatta adrakahul atas sigo metuki hu ing wong apa al atas sapa ngelak Sumakola mongko nuli ngucap sapa wong ketika goleki ontane ra ketemu nganti ngelak arjiu bali ingsun ila makani maring tempat ingsun alladhi yo makan kuntu kang ana sapa ingsun fi ing dalem makan Fa'ana mongko turu sapa ingsun hatta amuta sing mati sapa ingsun. Fawadu amangka nyelehno sapa wong rok sawu ing sirahe wong ala saidi ing atase napa? Niki lho jenenge Said. Oh, karo mriki napa?
lengan. Turu tanpa bantal, bantalan lengan. Ing atase lengene wong liyamu ta supaya mati sapa wong siap-siap mati wong putus asa. Pas saya kodo mongko tangi sapa wong. Lah ketika siap-siap mati dene tangi wa indahu mendadak ana ing sandinge wong rokhilatu te kendaraane wong wale halan iku ing atase rokhilah je uta zaduhu te perbekalane wong wa amu lan panganane wong wa syarabulan ngombene wong. Yo ngendikane Kanjeng Nabi sing duwe Islam niku maksud Kanjeng Nabi fa wa mongko te Allah asad dhewe banget apane farokan napa bungae bitau batil abdil mukmin kan tobaté kawula sing mukmin min hada dibanding ikilah wong sing wis meh mati siap-siap mati sibule perbekalane ketemu iku Allah luwih seneng meneh nak ana kawulane napa tobat dira halati hijira silatihi lan kendaraane wong wa jadi lan sangune wong pun iki hadis niki pun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki kula terangno kula setunggal nerangno masalah sanad ya. Nomor 2 masalah ideologi, masalah firqah. Masalah firqah terus yang ketiga itu mbak nembe nerangno tobat. Ya tobat meh mati barang ini pun. Ngeten nggih. Dados semenjak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku era 600-an 10 Masehi. Ya sekitar 600 tahun yang lalu. Saat ini tahun 2000 pinten 11. Nah niki nak Masehi miladiah napa? Hijriah tahun pinten 1432. Nggih sekitar. Niki rungokno tenan. Kula nu berkali-kali ngajar di sini itu Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim itu hidup di era sekitar abad 202 Hijriah, berarti sekitar tahun kalian Imam Syafi'i itu sekitar kacak 16 tahun. Terus rata-rata Imam Bukhari, Imam Muslim itu lebih tua Imam Syafi'i pinten 16 tahun. Dan Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150, kabudute 200 sekawan. Ini sami-sami menangi Imam Waqi' bin Jarrah. Niku guru besar Imam Syafi'i, dia guru besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Buat ini nanti kaitannya nanti dengan ideologi zaman itu. Itu kenapa Imam Bukhari kemudian dinobatkan oleh ulama seluruh dunia, termasuk teng Uzbek, teng Afrika, termasuk Indonesia, Asia. Asahul kutub ba'da kitabillah niku Bukhari kaliyan apa Muslim. Itu karena di masa fatrah antara periode sahabat. Niku periode Ali. Ali niku periodenya sudah kacau karena Ali perang kalian sinten Muawiyah. Pembela-pembela Ali itu berlebihan meriwayatkan hadis. Meriwayatkan hadis yang mendewa-dewakan Ali Rasul. Maksudnya sampai nopo berlebihan. Jika Muawiyah itu serau nabune blas. Kamane mesti salah, mesti nopo? Kelompoknya Muawiyah juga mendewa-dewakan hadis. Di mana seakan-akan Muawiyah lah yang paling sah bertakhta. Sehingga terus hadis itu campur aduk. Sebagian yo bener ana sanate, sebagian dia diskriminasi. Sebagian dia pecundang, artinya mau justifikasi cara sakniki nggih dalil. Sebagian itu salah wajah tasbih. Salah wajah napa? Mane kula mun kondo bojo kula samong. Pokoke jeneng bojoku tak omong kudu siap-siap aku orang arah dadi gede. Pokoke mulya ngene kenemenan. Muga-muga santriku ya rada bubar sithik-sithik, gedeng sithik-sithik iku seneng kula niku. Karena akan bahaya bagi agama kalau orang itu menjadi absolut. Mana kan Mustafa juga kalau ngomong itu khusnudon aku susah lah, aku tuh sudon sidik-sidik. Cuma kayak nasi sudon atau sisap ya, nasi sudon atau sisap nasi sudon berlebihan absolut itu yo, oh yo rapi bener. Tapi yang apa sih? Gue mikir urip bener bener, mikir dewi anak bujum nopo. Mikir aku bareng loh, aku sudah ahli swarga, jangan mau bermukmin ahli nopo. Yo kowe barang ahli swarga. Sebenarnya buat ibadah labora urusane pangeran ada iki ahli nopo? Swarga pas ngaji, kok bar ngaji umat meneh ahli neraka. Engko ahli swarga meneh kan ya ora masalah. Mun kula critani. Lah Rasulullah piyambak zaman Sugeng ini kemudian tuh ulama-ulama itu ada yang mimpi, ulama-ulama wali itu ada yang mimpi. Rasulullah itu tindakan setiap jengkal saking tipak jelamaane Rasulullah niku diinjek Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Rasulullah itu melangkah itu kan mesti wonten bekas. Nggih, anggap mawon kan wonten bekas jelamaane Rasulullah itu mesti diinjek sinten? Di Bukhari itu sampai beberapa kali. Jadi selain beliau sudah ulama kaliber, itu wali-wali saat itu mimpinya begitu semua. Terus ditanya Rasulullah, ya Rasulullah,
Kenapa Imam Bukhari itu ngikuti Anda dan langkahnya Imam Bukhari itu tepat tipael napa? Cara sini sikil bocah lucu napa? Kuat malah ra iso nggih, kuat wong pati kok. Sukune jenengan. Nak miso pinter. Cuma kiai miso ora pantes. Nak kula sik miso ngaten. Cuma ya tak alus ramne kagakane tapi cangkemmu dadi kok miso iku warisane Nabi. Dadi akhlak iki warisane Nabi, miso iki warisane Nabi. Cuma kiai mari si miso ora wani. Sajane Nabi nak mangkel mbek wong biasa meneh wae lak wae hak. Wae laku jeloko sira wae hak napa? Gitu. Kok diterangno ora paham-paham Nabi nggih ngamuk. Misale Nabi kok mulang rukin, yo ngamuk tenan. Nek terangno ora paham-paham Nabi itu kok sakilat ku umbuk sik silale mbok ambe anakku. Terangno ora paham. Lho teng Quran misale Nabi diriwayatno. Nabi Ibrahim nak pidato ora paham-paham ngamuk. Ufil lakum wa lima ta'buduna napa? Ufil lakum artine hancur. Jadi nek ora ana cerita pisokane Nabi sinten? Ayat ufil lakum walima tak budunan. Ana kula niku miso wae ana sanate, Pak. Sampeyan ora sanat. Wah. Lah wong mari si Nabi tahajud ora pati iso. Mboten ini penting kula terangno. Nanti ben sampean roh kualitas hadis. Terus Imam Bukhari itu tidak sekedar ngikuti Rasulullah, tapi beliau membawa khirbah. Khirbah itu cara mrikin badik, peso kecil kados saya wong Aceh. Niku khirbah napa? Khirbah. Udafi'u an Rasulillah. Beliau begitu itu menangkis setiap justifikasi atau apa saja yang atasnamakan Rasulullah. Terus ditanya Rasulullah, makna itu apa ya Rasulullah? Ini Imam Bukhari, orang yang meriwayatkan hadis saya secara benar, secara sahih. Dan dia yang akan melawan siapa saja yang atasnamakan apa? Saya. Ngatasnamakan apa? Saya, ya lewat riwayat hadis. Semenjak itu lahirlah firqah-firqah besar, tradisi-tradisi. Sidik-sidik ngatas nama Rasulullah. Ono sing ngatas nama Rasulullah jenggote tok. Mumpun yang ngurus jenggote ngatas nama Rasulullah. Daripada ngalim kaya kangelan Mustafa milih jenggote. Padahal pertama Nabi untuk ayat Iqra bismi rabbika urusan ilmu, tak urusan jenggot. Pertama sifatnya Allah alamal insan malam. Si Mustafa niku mari sing kula mari ilmu. Ya ana kelompok sing ekstrem. Misalnya kasus Hizbut Tahrir kula di kanca kata Hizbut Tahrir mung nyeneng tenan. Nak tenan lho, nak crita niku tenan. Saking fanatiknya istri-istri Hizbut Tahrir terhadap sunah Rasul. Ora sing lanang wae dikek dia. Selamat mat sudah melakukan sunnah Rasul. Iku tenan hebat tenan. Asal tenan lho. Jadi nak sing lanang wae iku teko disambut. Selamat mat telah melakukan sunnah Rasul. Wala ikut tenang. Tenang to ora. Lu iya Pak, ini akidah ini. Tenare. Ora dicerita kowe ora bojomu ya. Cerita bojomu tak ngandelah. Iku ya sunnah napa? Rasul. Kemudian terus macam-macam. Lah ini kemudian yang mulai salah tafsir itu adalah Kanjeng Nabi itu suatu saat ada perang. Ini yang hadis sahih tapi kemudian salahnya ada di riwayat tapi di wajah napa tasbih. Teng kesimpulan. Ali niku bin Abi Thalib, nggih. Ali bin sinten Abi Thalib. Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah, nggih bin Abdul Muthalib. Dene Kanjeng Nabi be Ali ku misana. Karena ada satu kondisi perang di mana di Madinah itu perempuan-perempuan itu istrinya Nabi. Maka secara hukum Islam yang harus nunggui itu keluarga. Nggih napa? Keluarga. Dan itu Nabi nunjuk sinten? Ali. Jadi pernah ada satu kejadian perang Ali ku ra melok. Ali ra melok karena Ali biasanya perang ya melok, biasa jadi panglima perang wis hobine wis perang, pancen mati syahid itu bisa dosen. Mati syahid perang loh, ada depan perang. Niku Ali itu berkali-kali gak pati setuju, gak seneng. Terus wong kok tinggal ra melok perang, ora kaya wong lanang, semuanya ra gelem. Walhasil itu istri saya ya Ali yang nunggui harus keluarga. Soalnya Nabi ngendikan macam-macam. Sesuai Nabi ngendikan gini. Sali kira sama melok perang, anggap baik antam ini biman silati Harun bin Musa. Anggap baik kowe kaya zaman Harun mbek sinten? Musa. Ini ku ketika Nabi Musa nampa Taurat teng Turi Sina, Nabi Harun gak melok. Mergo jaga kau.
La wajah tasbih ahli sunnah. Iku pancen wajah tasbih ojo ngenyek ahli sebagai kaya satpam, kaya polisi jaga bojone nabi. Wajah tasbih cara Harun niku ya nabi. Nak ngono Ali mbek Muhammad padha-padha bar saiki. Dadi wajah tasbih ora kok jaga bojo, tapi padha-padha napa? Nabi. Lah lahirlah kelompok Syiah sing nganggep Ali untuk wah paham iku asal usul. Lah wong Syiah iku yakin nak kasane Ali ini kan Nabi Muhammad mergo padha karo Nabi Musa mbek Nabi sinten? Harun. Kanjeng Nabi ketikane ya nyakang mung ana minni bimanzilati Harun mim Musa. Wis alike ora usah melok perang, anggap ae kowe kaya Harun mbek sinten? Musa. Aku iku Musa. Kowe iku napa? Harun. Bar saiki. Ampun nganti kejadian ahli sunnah tetap menganggap urusan menjaga istri. Paham ya? Ya sederhana, wajah tasbih ahli sunnah itu napa? Sederhana. Jadi ada tukang jogo, nak berkara satpam sampai polisi. Wajah tasbih berlebihan. Ini aku nak ngono ahli bodoh-bodoh nopo. Nah, sampai saat ini. Nah, kenapa saya masih sering baca kitab Bukhari Muslim? Biar sampean tahu, kitab yang menurut tradisi ulama itu otentik. Kenapa otentik? Kenapa ini di bab tobat saya baca? Ini saya kalau rapin rano tobat terus sampean nangis wedi akhirat kok wedi pun rokok ora iku tobaté Nawawi urusane sampeyan belum swarga neraka ora urusanku. Nah, kula biasa mawon. Artinya kula menghadapi akhirat itu luwih pede, sudah siap sekali ya. Artinya kate kula ora bayang tobat, ora bayang kok sampeyan ora. Apa-apaanan. Ngeten lho maksud kula. Hadis ini kan jelas-jelas Allah itu sangat senang kalau hambanya tobat. Bahkan lebih senang dari kanjeng Nabi bandingannya ana wong ning padang pasir yang jauh dari penduduk, jauh dari apa saja, dekne iku sangu unta sak perbekalane. Di situ enggak ada sungai, enggak ada mata air. Padahal untane iki unta andalan tenan. Di situ ada makanan dia, ada napa minuman. Bareng digoleki ilang. Goleki ilang wis nganti tok ndi ilang balik neh turu siap-siap mati. Daripada turu ambek mlaku-mlaku kan gak terhormat, mendingan turu mbek napa? Mati mbek napa? Turu. Jadi dekne turun ala saiki, turun siap-siap mati. Bareng siap-siap mati tangi turu ontane balik tanpa golek. Senenge pol. Mergo ora sida mati ontane ora balik. Lah iku Allah luwih seneng nak roh kaulane tobat. Jadi wong sing tau mesum tobat, tau maling tobat, tau ora bener tobat luwih seneng. Ini saya akan menerangkan masalah ideologinya. Berarti kalau hadis ini sahih dan ahli sunnah semua yakin ini sahih, ulama seluruh dunia menganggap hadis ini sahih. Berarti keliru faham Islam ekstremis Khawarij yang mengatakan seorang mukmin yang dosa besar otomatis kafir dan tidak ada peluang tobat. Ingat maksudku. Jadi saya akan menjelaskan secara ideologinya, bukan apa nangis-nangisan. Rugen Gus nek swarga kula jas ora. Wis nek ngeloni wong loro. Ora iso kan. Nerlantara wong dosa gedhe. Ora iso. Wah, tetep moh. Kula ngajak-ngajak Mustafa barang moh. Goblok ya dosa gedhe padha wae. Pokoke moh. Nyapa-nyapati wis moh. Iku boten kula pun nanti mungkin yang sesi ketiga kula mungkin nerangaken sing masalah tobat nangis. Tapi ini kula nerang masalah ideologi. Ini penting sekali karena sekarang tuh banyak kelompok ekstremis. Mulai zaman Ali itu tragedi Islam itu oleh orang-orang Islam soleh yang berlebihan. Mulane guru kula namanya Kiai Memun Zubair, bapak kula namanya Kiai Nur Salam itu nak ambek santri khusyuk ora seneng. Pokoke ambek santri khusyuk temen ora seneng. Masa kadang diajari ngene. Coba sekali-kali jajane warung nak duwe kurang ke utang. Kalau dia jaga lah ajaran ngono dia jaga. Bapak kula niku riyen ngandani kula. Untung aku mondok pinter. Yo kok anak mangan tak kanca-kancamu ya sing akeh. Nek duwe kurang ya utang tak sauri aku agar bapak mesti urip gak usah nyauri tahun. Jelas khusuk teman-teman. Mari bento. Bapak itu hanya ringan muni mari bento, tapi guru saya lebih ora sedan mari bento, mari Khawarij. Niku lho terangno. Kaum Khawarij itu kaum yang perfeksionis. Jadi segalanya harus sempurna. Wong Islam ora oleh tahu dosa, ora oleh tahu mesum, ora tahu. Di wong Islam sing tau zina kafir. Wong Islam sing tau mateni wong kafir. Meneh tau gondol bojone wong kafir. Sing demenan ning gubuk kafir. Ning hotel ya napa? Kafir. Nerantara bojo kafir. Wong semua dosa iku apa kan? Kafir. Dalile wong Khawarij mergo la yazni hina yazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sari hina yasrik wa huwa wong zina pas zina ora ngarah mukmin. Wong nyolong pas nyolong ora ngarah
Pokoknya kabeh dosa ndadekno dia keluar dari Islam. Ini rungono tenan. Saya tidak akan merangkan tobat yang mau swarga neraka mboten. Ini tidak dalam konteks itu. Gue mau apa yang terjadi akhirnya? Ketika mateni wong mukmin dianggap kafir, kejadiannya Ali bin Muawiyah kan perang. Otomatis perang itu saling membunuh. Wong kejadiannya Ali bin Muawiyah napa? Akhirnya wong Khawarij nyakini Ali ku yo kafir, mergo wis mateni kelompok Muawiyah. Muawiyah yo kafir. Panglimane yo kafir pisan. Rupane Amr bin As panglimane sinten? Akhirnya apa? Sidang kaum soleh. Wong Khawarij soleh. Iku Nabi nak nyifati wong yo jenggoten, khusuk, soleh. Bendina poso nak bengi tahajud. Nak rino ku poso, nak bengi apa? Wes aja jajal Mustafa lekon khusuk seminggu. Rino poso bengi tahajud ra tau jagungan. Ora wong jagungan lho. Ning donya pisan tindak nggo apa? Jagungan. Orang itu soleh seminggu saja itu akan janggal dengan segala ketidakbenaran. Apa meneh maksiat. Wes akeh saiki latihan ae. Kowe latihan nabung, 1 hari 10.000. Nah sing kere 2.000, misale rutin nabung. Budino nabung kok terus suwe-suwe roh wong lomo janggal. Dhuwit kudu dikek-kekno wong. Mergo dekne nabung. Padha kowe nak poso Ramadan ki soleh pendak Ramadan poso. Iku wong ora poso janggale ra karo dunyo pisan ra gelem napa? Poso. Engko misale pasang mbok tambahi ben poso dhuwur Quran. Roh poso turu-turu. Sak bulan pisan poso digo turah. Semakin tambah kesalahan seseorang, semakin janggal terhadap ketidakbenar. Paham? Podo wong sing ahli gizi. Mangan steril, terukur. Nak darah tinggi mangane sak mene, nak ngene sak. Roh mangan apa kok rugen janggal. Kok ndak hati-hati apa ndak takut efek samping. Padahal wong sing kelase kelaparan kok rugen efek sampingnya nek mangan malah mati. Atau mangan keliru lah yang penting urip. Tapi orang yang pakar gizi itu masalah tenan punya cawe wedok sing engek-engek diet. Wah, mangane diwatur sedemikian. Nah ini bojo kula nak pamit diet tak oleh. Ya malah seneng kok aku ngirit ta. Kula diet angsal Gus, ora trimo oleh malah apik napa? Ngirit ngono. Tapi yo dia tok, nak sing perawatan kecantikan salon ora oleh mergo iku butuh dhuwit amun. Dia tak agak butuh apa? Lah nak guru tok rayu piye ora apa-apa. Ngaku wong alim ngerti naulali wong. Kabeh wong alim di hobi sinau. Sampe tak critani Imam Sibawi guguan, tiyang guguan. Sampai diceluk Sibawi mergo raine kaya apel, luwih alus timbang bojone. Umumnya uang ra alus bojone tapi mbok taruh kendara. Umumnya uang gini alus apa? Lha iku Imam Sibawi ayu Imam Sibawi saking resik era ini. Uang sampe nyeluk Sibawi artinya apel. Saking resik era ini Imam Sibawi diceluk napa? Celaka. Sauri-uri sinau. Terus sanggene pasar yo tuku kitab, tuku kertas. Susu bojone mantel. Kitabe diobong, mergo anggere teko ora tau golek dene. Golek kitabe. Dek kitabku ini sing ning ngarep mbok toto ning ndi? Tak kok kamar pisan gitu disatu mangkel teko golek apa? Kitab kurung lengkap aku tak tuku neh ning pasar. Ngono terus. Sesuk bojone mangkel kitabe diobong. Kitabe diobong mek mesti dipegat. Mulane Imam Sibawi niku kitab yang dibakar istrinya itu jauh lebih banyak ketimbang sing beredar ning masyarakat. Dan Imam Sibawi presiden ulama nahwu jenenge Imam sinten? Imam Nawawi ki ngoten. Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu' Muhadzab sing panutane ulama Syafi'iyah jenenge Imam sinten? Nawawi. Mulane nganti jeneng Nawawi pirang-pirang iku anut sinten Imam sinten? Lho nggih. Keluarga besar istri kula teng Sidogiri jenenge Nawawi kabeh. Jeneng Nawawi ku semacam-macam, mergo saking kepingine kaya Imam sinten. Nah, sing tepak ya mirip, sing ra tepak semacam-macam. Mulai bakul bakso ya sono kabeh. Sing tepak nggih dadi kiai ning pondok, sing ra tepak nggih. Niku dekne ngarang bab nikah ya jujur. Nikah itu sunat, orang anti wajib. Tapi bagi wong sing wedi zina wajib nikah. Tapi bagi wong sing sibuk ibadah makruh nikah. Lha iku ora sembrono panjenengan. Imam Nawawi ngarang ngoten niku umur 30 tahun, 30 tahun dhek nek ditakoki. 5 dalam tangkir yasa. Jenengan kok boten nikah. Astaghiru bil ibadah. Aku iku sibuk ibadah, sibuk nulis. Umur 40 tahun ora rapi. Nganti umur 44 tahun beliau wafat nggih dereng napa? Sampai ulama iku bingung pergendene tetep jujur. Nikah iku sunat bagi wong sing kepengin nikah. Bagi sing wedi zina wajib. Ya hanya gitu saja. Tapi bagi wong sing sibuk ibadah makruh. Sudah begitu.
Jadi mana ya tenang ya. Mulane hikmah dadi ulama, mulane bojo kula yo wedi tenan. Artinya kalau ulama itu kan kelihatan seneng sinau, seneng ilmu. Ini bojo ra iso intimidasi. Tapi nak sampean tensi sahabatnya tinggi, hiper bojo kan awas tak kei. Lare kalau de kanca mondoke ning Arab wis urusan tensinya tinggi dia ngerti intimidasi anak kula ra iso. Kula milih kalah ke bojone intimidasi awas. Ra tak kei lemes ndak ngerti. Lane wong ra ulama iku lara-larane wong. Pak Mustafa kena semarat kudu rumah kita sih. Bojo ora iso intimidasi. Rasa kei yo seneng jare ku sampean Cina. Malah lali wong. Ya kok ora kowe wis ketok wedi. Paham. Mun kula baleni malih. Imam Nawawi ini pula yang kemudian beliau mati-matian bela akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahwa seorang mukmin itu tidak menjadi kafir karena melakukan dosa. Bahwa dia wajib tobat iya. Dia wajib tobat itu iya, tapi tidak sampai berstatus kafir. Akhirnya tadi kalau terus normalis itu orang-orang soleh yang perilakunya soleh, bedino poso, bedino tahajud, dia itu janggal pol ambek ahli. Lah iya, gentone ngono kok mimpin wong mukmin. Gentone ngono kok dijeruk amiril Akhirnya apa yang menjadi tragedi sejarah? Kelompok ekstremis Khawarij ini memutuskan gawe satu cara sakniki delegasi satu misi rahasia. Sitok kon mateni Ali, sing sitok kon mateni Muawiyah, sitok kon mateni Amr bin nangis. Jadi pernah ada dalam sejarah Islam sisi tragedi dimulai wong-wong sing so. Itu kenapa guru saya, bapak saya itu sering wasiat. Ojo khusuk nemen-nemen, mari jadi kowa. Karena memang ngoten niku, wong nak duwe tingkat intensitas soleh sing berlebihan mesti dijanggal mbek liyane. Padahal liyane sing mbok anggap jagal kadang statusnya mau mubah, memang Bu. Sama tak ceritani, ini beberapa kali Rasulullah nunjukno nak mubah kok lah. Ya nak mubah napa? Nabi itu misalnya beliau itu tiap 1 bulan itu poso 3 kali. Biasanya itu tanggal 13, 14, napa 15. Ini kok ana sahabat sing nyaingi. Sahabat sing usul-usul nyaingi. Ya Nabi poso 3 dina cukup, mergo tiap sedina kan genteni 10 dina. Berarti nak 3 dina poso kan al hasanatu bi asri napa? Amsalia. Kan manja bil hasanati falahu asru napa? Amsalia. Berarti kalau 1 itu menggantikan 10, poso 3 hari sama dengan 1 bulan. Mulane ajaran Sitan min Sawal itu aslinya matematika. Kalau bolak-balik matur, Kanjeng Nabi ki rasional. Man shoma Ramadan summa atba'u Sitan min Sawal fakaan nama somat dahra napa? Kullah. Mergo poso 30 dina iku mbok ngenteni 300 dina. Padahal setahun 300 widak dina. Mulane iku rasional. Kon nambahi pinten? 6 dina. Paham? Aku lho cuma ra wani dalil iki mergo wedi nak. Lho jenengan ora foto. Tapi kula nu ngerti maksude Nabi. Dadi kula ora foto tapi roh maksude Nabi. Kan lumayan timbang wis ora foto ora roh maksude napa. Tapi ku rasional, mergo Nabi jelas-jelas ning Quran manja bil hasanati falahu asrun napa amsalia. Berarti nak 30 dina kan menggantikan 300. Ditambahin 6 menggantikan 60. Berarti pas poso sak wulan 6 dina padha karo ngenteni 300 widak. Lah Nabi nok poso mau 3 dina tok. Karena ya sudah menggantikan 1 bulan. Biasanya nggih mau 13, 14, 15. Ngoten sahabat kata nggih artinya ini. Nabi kena nabi, ora tau dosa wong apik. Tak saingi poso sak wulan. Dadi nabine kalah khusuk. Nabine kalah napa? Bojone bengok-bengok. Ya Rasulullah, gara-gara jenengan nasihati poso, bojo kula nu arino poso nak bengi tahajud. Kula nu ora kebagian blas. Dari kula nu ora kebagian. Ngoten di Bali Nabi. Hei pulang. Kowe roh, aku iku wong paling wedi pangeran. Iku paling roh tentang pangeran. Iku wae aku yo asumu wa aftir. Aku yo kadang poso, kadang ora poso. Kadang yo salat sunat, kadang yo ora. Padahal aku wong paling roh pangeran. Wis yo kowe nak gelem poso iku sak wulan ping 3. Terus dari sahabat wau mungkin khusus anak aku amin dalik. Saya kuat lebih dari itu. Dari Kanjeng Nabi. Ya wis nak ngono tiap sak wulan 10 dino. Anak aku amin dalik. Wae Nabi dibantah terus. Akhirnya terakhir Nabi ngendikan sum yauman wa aftir yauman. Fa innahu siyamun apa? Daud. Ke poso sedina moka napa sedina. Fa innahu siyamun apa? Kula kuat poso terus. Terus Nabi buka. La afdal min dzalik. Tidak ada yang lebih afdal ketimbang itu. Dan itu Nabi itu beberapa kali begitu.
Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu yang begitu. Hadis-hadis sahih hadis Bukhari Muslim karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nopo riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat sing tusanu jamaatan, beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu nopo? Munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral. Tetap pakai saya makmum. Ya kok sahabat kok Mustafa kan yang omah yo nganggur ning ndi rapati payu pidato kan yang tengok-tengok to ning musala. Lah ngono iku terus makmum Nabi kok Abu Hurairah sahabat sing nganggur kan napa? Sesuai terkenal lu Nabi sebelum Ramadan bari Isa iku nambah iso. Hari kedua tambah wakil, hari ketiga tambah. Itu di riwayat hari ke-6 Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar sahabat ngenteni karena sudah putus asa terus pulang. Ketika pulang Nabi habis subuh menjelaskan, saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah. Kata Nabi, demi Tuhan saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Jadi Nabi kata kuncinya, saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Semenjak itu sudah ada sholat setelah isya itu. Ya sudah, terus jumlahnya mau sahabat kontroversi. Yang menangi guri, ada yang muni 6, ada yang muni 8, ada yang muni 4. Lah si alir ada yang muni 20. Itu mari perkara, ada yang muni 20. Tebak-tebakannya itu 6, 8, 4. Nah aku dari kancaku, nebak kok 4, cek kagian. Tapi roh gitu, loro. Mohon belum ini cerita riwayat. Karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan mazhab. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarik. Kalau tarawih itu sunnatul Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Tarawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul lail. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi Amirul Mukminin, ya matematika menang, lan tak wari ilmu matematika. Sayyidina Umar pikirane ngene. Salat sunat sing muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin iku 10 rakaat. Sing jan muakkadah rotibah muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin pinten 10 rakaat. Itu nggih muakkadah. Qabla subhi 2 rakaat. Qabla zuhri 2 pinten. Kawa, ba'da zuhri kali. Berarti itu nggih lemes 6 ya. Qabla al-asri kali. Berarti 8 itu. Ojo hitung qabla maghrib mari ora pantes. Orang macam muakkadah. Terus qabla isya 10. Iku sing jan sunat napa? Muakkadah. Karena kalau badal isya mulai dulu tradisinya itu diikutkan paket napa gitu. Karena Ramadan itu spesial waktu Jiddin wa Tasmirin ini kata yang menduga yang arang Fathul Mu'in Zainuddin Maribari yang mengikuti Ibnu Hajar. Ulama Syafi'i itu menduga karena Ramadan itu waktu Jiddin wa Tasmirin, waktu sing cancet tali wondo, frekuensinya harus spesial. Nah ngono nak ada Ramadan 10 iku fi Ramadan duifat. Di Ramadan apa? Ditikelno. Akhirnya Umar muni, "Lah nek damel salat jamaah pirang rakaat?" Lah Umar mau jenenge istihad. Ya 20 dengan. Lho Umar sahabate Nabi. Lho sak pinter-pintere ormas zaman akhir sak pinter Sayyidina Umar menang kanjeng Nabi kenal sing duwe Islam, paham? Lha malah nek wong muni kanjeng Muhammad kudu duwe Islam. Sak roroe wong sing ora kenal Nabi ku ora paham sing kenal. Paham ya? Wong paham sing kenal sinten? Kenal di ormas saiki mbek Sayyidina Umar. Wong Wahabi mletene ngono traweh pinten? 20 rakaat. Mboten 20 rakaat, namung pinten? Di syuting TV sak nduk. Mulane kula bolak-balik ngomong. NU balelo ning kunut. Mergo roh ning traweh iku ning salat subuh Arab Saudi ora usah napa. Kunut. Muhammadiyah balelo ning traweh. Padahal sama udah roh les kabeh nak Arab Saudi traweh rom. Tapi NU ya roh nak ning Arab Saudi ora usah napa. Jadi balelo ya penting. Lah nak takok apa oleh Gus Balelo ya boleh Wahabi ora Nabi Muhammad. Nak Nabi Muhammad wajib din. Nak Wahabi ya tepakan cocok ya anut ora ya biasa padha ngalime ijtihad gampang. Akhirnya Umar mutusno pinten? 20 itu ditentang oleh sahabat-sahabat. Apa dasar Anda? Umar nganggo hadis am. Hadis am itu hadis yang Nabi sering ngendikan dan mujma' alaih.
Nabi ngendikan as-shalat khairun maudhu'un. Pokoke jenenge salat mesti apik. Fa'akhir awatillah, cek jumlahe akeh, cek jumlahe iki. Pokoke nek jenenge salat mesti apik. Lah karena aturan salat dasar bengi itu trennya itu sholatul laili masna-masna. Karena tren salat malam itu di luar fardu. Di luar fardu itu dua. Makanya Umar di tradisi fi kulli rakaaten dipotong dengan satu salam. Tapi sampean juga jangan anti yang 4 rakaat hanya satu salam, kok ya goblok. Mergo kados salat Isya sing 2 tahiyat, itu ulama Syafi'iyah darani tahiyat awal iku sunnah. Artinya prakteknya sing wajib namung tahiyat akhir. Paham ya? Tipe gedeng teman-teman yo keliru ya tambah bento. Mergo salat Isya lah iku tahiyat awal sunnah. Artinya sunat iku piye? Nah ditinggal ra batas, nah jatuh ketinggal udah mau ngakeh. Nah jatuh kita jadi kiai, orang tahu tapi ya, wah, takut balam wah. Nah tapi piye wae kan kondisi Imam Syafi'i sun. Mboten iki cerita ilmiah. Kira sadarane aku untuk Muhammad aku wong alim, pokoke sampeyan setakok. Jenenge Muhammad aku wong alim ngawur. Nah, wong alim kudu Muhammad Imam Syafi'i ra gak wong alim. Wong sedurunge NU sedurunge napa? Ya wong alim coba dorong-dorong NU ta napa? Mesti aja pintum. Wong alim yo ngalim maca hadis satu Bukhari Muslim langsung pol mitan netral. Akhirnya Umar jawab, nikmatil bid'atu hadhi. Bid'ah terbaik itu modifikasiku, gaweanku iki. Karena beliau Amirul Mukminin menang sudah di salat resmi karena beliau pas bikin itu, pas statusnya jadi khalifah, menang deh. Terus yang kan ngimami pertama Ubay bin Ka'ab. Niku sahabat ahli Quran. Sinten Ubay bin sinten? Ubay bin Ka'ab hasil pertama ya mau. Mboten mosok kula ngimami Amirul Mukminin. Mbak Umar dituthuk. Goblok, aku Amirul Mukminin ngongkon ra mbok turuti. Dadi tapi lucune sing ditau Umar iku makmum. Dadi karena Ubay kan karepe sopan. Tapi si sopane dekne iku malah nentang pren. Ane kula wingi poso niku maca Muslim. Kula biasane nak poso maca Muslim kalian santri-santri kula. Kula mulai ngiyai bapak wafat 2005. Nganti sakniki dereng ngimami kalian santri pondok kula dereng entah kapan saya ngimami tapi kapan-kapan kula nggih direncana ngimami. Tapi kula nu nganti sakniki dereng ngimami. Ya dan ulama yang kayak saya itu banyak. Ya itu ndak janjian ya tahu-tahu keputusannya begitu, ndak janjian ya ora anut-anutan soalnya kepingine ngono. Lah itu sirinya gitu ya. Ulama itu harus menjaga sebagian konstitusi agama. Saya itu resah sekali. Ada kelompok Islam di Indonesia juga banyak. Yang imam itu harus kelompoknya dia. Kalau nggak diimami kelompoknya dia ada batal. Dia ada makmum sama sembarang Makanya imam masjid beberapa kali itu nemuin saya. Gus kula kok ngimami jenengan wis pun. Ngene lho. Sing fadilah dadi imam ya kaya nang hadis-hadis fadilah dadi imam ngene. Tapi fadilah makmum yang ngene-ngene. Lah nek fadilah ulama makmum Gus, ya fadilah tawaduk malah. Jadi orang itu kelirunya kan gini ya. Ketika ada hadis fadilahnya imam, bahwa imam itu orang yang luar biasa. Karena imam masjid fadilah. Terus orang itu ingin jadi imam karena untuk fadilah gede. Yang kita lupa adalah Nabi muji tawaduk juga sedemikian kuat. Sehingga jangan-jangan seorang alim yang belum jadi makmum untuk fadilah apa? Tawaduk ini enggak dinilai. Dan itu akhirnya kayak sekarang yang kejadian itu. Banyak standar imam yang berlebihan. Wonge macane Quran kudu bener. Nazifat taubi, pakaiannya kudu bersih. Malahan fakih-fakih berlebihan. Mahbuban inda qaumi yang bikin tai. Wong khusune tinggon ora pati banyak penggemar. Wong khusyuk iku kurang penampilan. Padahal imam masjid rata-rata khusyuk mek wato. Wato nunuk-nunuk kadang dituthuk dhewe diadani napa? Berlebihan. Sing roh najis. Pokoknya sarannya berlebihan. Itu nanti repot ketika kita ngadepi ada firqah yang berlebihan gitu terus gak gelem makmum mbek sembarang. Banyak itu kejadian terutama di kota-kota. Karuan masjid ono jamaah, dia jamaah sendiri karena meyakini yang jamaah ala begitu tidak. Saya termasuk ulama yang sampai sekarang menunjukkan ke umat bahwa sholat itu sesuai dawuh Nabi, shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe kudu gelem makmum mbek sapa wae sing lafadzno napa? La ilaha. Sampeyan harus gentleman. Wong aku sing alim gelem makmum, kowe ora alim ora gelem. Alasan iku opo? Biasa saja. Saya itu, lah ini cerita yang ngaji Muslim saya.
Rasulullah itu berkali-kali ingin bahwa yang imam itu tidak beliau. Ini ketika beliau sakit. Ini di hadis Muslim. Beliau menyuruh muru Abu Bakar fal yusalli binnas. Abu Bakar kon ngimami. Ketika Abu Bakar sudah mulai ngimami, Rasulullah radidangan terus beliau yuhada bina rajulan itu tempat itu di papa Sayyidina Ali be Sayyid Fadl. Fadl itu dulure sinten? Sayyidina Ali. Di papa terus didudukkan gurine Abu Bakar. Nggih, terima kasih ketika Nabi mun. Ketika Abu Bakar persona Rasulullah rawuh, beliau ta'akhir, mundur. Ketika ta'akhir, Rasulullah memberi isyarat kum makanan. Kamu terus saja jadi imam. Tapi Abu Bakar tetap mundur. Berarti pernah ada sholat tanpa napa? Imam. Pas Abu Bakar mundur, karena Rasulullah sadar ini sholat tanpa supir. Nggih, jamaah tanpa napa? Supir kan bahaya tuh, tanpa supir kan wis kadung jamaah kok tanpa napa? Rasulullah maju, paham ya? Disebut kitabul istikhlaf. Tahu ana pergantian apa imam ning tengah-tengah napa? Salat. Mulane nek fikih terus dibahas, nak jumlah salate imam luwih akeh, luwih sithik, makmum luwih akeh kon piye? Mergo gara-gara iku. Akhirnya setelah selesai salat Rasulullah takok, "Ya Abu Bakar, kenapa kamu tidak terus jadi imam saja?" Ya saya tidak pantas. Masa saya Ibnu Abi Quhafah, terima anak Ibnu Quhafah ngimami sinten? Rasul. Tapi Rasulullah itu berkali-kali ingin Abu Bakar itu jadi imam. Mulane suatu saat ini kalau cerita, alasan kenapa saya kadang tidak mau jadi makmum sampai sekarang jadi mau. Kadang-kadang imami, tapi kadang-kadang banget. Itu suatu saat Nabi di perjalanan, dan sampean roh dalile bahwa keinginan yang kayak saya itu ya kuat sekali berdasar hati. Sahabat itu hanya lucu tenan, sahabat itu kacau tenan. Ya kadang nggak kacau, sahabat itu rugen-rugen sebagian begini. Sahabat itu kan untuk dawuh kok Nabi salat paling afdal awal waktu. Paham nggih, Pak? Salat paling afdal apa awal? Walhasil pas sampai siap-siap salat Rasulullah itu kepengen teng kamar mandi. Cara sani kepengen qadhi hajat. Karena Arab itu zaman itu enggak ada WC, enggak ada toilet kan lama. Cara saya golek kebon sing akeh wite, teng bustan kebon sing akeh wite. Walhasil Nabi ku suwi. Waktu sudah menunjukkan pentingnya awal apa? Besok apa itu? Tinggal Rasulullah. Mungkin awal waktu ya ajaran sinten. Rasulullah. Gitu tadi. Lha iki kasih ora. Si tinggal tenan Rasulullah. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah yen nabi tenan, wong apik tenan. Kula nu yakin ainul yakin tenan. Mungkin sampean tak cerita. Sing imam niku Abdurrahman bin Auf. Sinten Abdurrahman? Pun. Bareng salat lagi rakaat nggih, Pak. Niku Rasulullah rawuh. Sahabat sing guri-guri golongane Ruhin Mustafa kan ra trimo nek Rasulullah dimami. Wong dimami Abu Bakar itu ra trimo meneh dimami sinten? Do dikeploki. Terus dene yang ngerti nek Rasulullah terus dan. Barang terus nganti salat selesai. Lha itu apa reaksi Rasulullah kula niku? Mosok sampean percaya kula niku sing sinau kadang. Sampean sinau ora ngarep paham. Sampean kudu matur nuwun tenan kula. Kula sing sinau. Dadi sing nerangno kula. Kadang sugih kelar tuku kitab ora iso maca. Kadang melarat ya ora kelar tuku ora iso maca. Malah dosane loro to. Mergo ora iso maca ora kelar. Nah kelar tuku kan kok ana wong alim kan ana sing diurunno lho. Keliru meneh, nah ya ora gelem ngaji malah tau kudu salah malah. Melarat dia ora gelem napa. Lah itu yang di luar dugaan sahabat. Sahabat kan lebih, waduh Rasulullah akhirnya rawuh mau ditinggal. Itu Rasulullah pidato pertama apa? Sungguh kalian tuh orang-orang baik. Anut ajaranku sholat awal waktu. Kalau aku yakin Rasulullah yang nabi tenan. Lu cara kiai saiki tersinggung. Kiai saiki ning jedek santrine maju teko karep. Ora kajar santriku gak pamit. Apik tenan Rasulullah. Jadi tenang kok, Pak. Terus kalau eling sunnahnya bapak saya gitu, bapak itu ya sering jadi makmum. Mulai riyen bapak pas sepuh. Dulu bapak itu menangi, bapak mau ngimami masjid, kalau menangi ngimami pondok ya menangi. Sepuh-sepuh tidak pernah ngimami. Dia kan tenang. Nah jamaah dhuwur jam 12 5 menit. Nah aku terlambat 5 menit, tinggal. Itu beberapa kali bapak jarak 3-5 menit ditinggal terus sampai santri ku biasa jadi imam. Itu bapak riyen dawuh teng kula santri calon imam, wis ben latihan dadi imam. Nak ngimami kiai ini iso meneng ngimami wong awam malah bae iso. Ternyata Rasulullah punya satu visi. Saya ini pasti meninggal kata Rasulullah. Kalau orang terbiasa sholatnya menggantung saya, nanti bahaya bagi kelangsungan Islam. Mereka juga harus dilatih sholat sendiri, jadi imam sendiri. Tapi Rasulullah itu gentleman yang beliau muji.
Bagus. Terus dia tenan. Lah kowe ngerti nek Rasulullah, ya ora kok ora mundur ke Abu Bakar. Ben tau ngimami Abdul Khalid. Ben aku tau ngimami orang terbaik di alam raya. Mulane termasuk Fadile Abdurrahman bin Auf ning tarik-tarik, dia satu-satunya sahabat sing tau ngimami Rasul. Jadi mulane dekne bariku termasuk sahabat papan atas. Mergo dekne tau ngimami manusia terbaik di alam raya. Jadi mungkin cerita kok wah kali-kali. Oh, terus cerita hukum. Mulane sampai teng agama niku wonten pujian walam yusallil mustofa khalfa akad ilabna aufin walahul fadlu abad. Sak urip-uripe Nabi ora tau kasil dadi makmum, kecuali ning gurine Abdurrahman bin Auf. Mergo Abu Bakar gak sida. Bolak-balik Nabi itu gak sida terus. Abdurrahman bin Auf dadak kasil nganti salam. Lucunya Rasulullah tersinggung, kagum tenan. Jadi orang-orang kan rasa jebule Nabi ning jeding sedelok gitu. Nyangkone kan lama karena dulu Arab ya begitu kan. Jebule baru 2 rakaat Nabi rawuh. Ya sudah ditinggal mawon. Itu juga sesuai perintah Nabi. Konjogo awal napa? Jadi sampean bener. Jadi ilmu itu sebanyak ini. Kenapa kita tahu-tahu mensederhanakan masalah? Imam kudu Pak Kiai, imam enggak. Imam itu siapa saja sah. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kalau ikhlas di Imam Wirukan meskipun Abdul Kula misalnya cara derajat, enggak apa-apa. Karena untuk jadi imam ngerplang-plang maca Fatihah ya wis. Tapi aja ngawur nek maca surat. Kemonten cerita, kula nu wingi cerita teng Bojonegoro. Mazhab ulama itu kadang ngursi. Wong nak bar maca Fatihah kesunatane maca Quran senajan to ayat. Niku masalah ngoten kula setuju Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nganggep kados Yasin wal Qur'anil Hakim nembe ayat itu. Jadi wal Qur'anil Hakim nembe napa? Ayat. Mazhab Imam Asim dan dianut seluruh dunia Yasin pun ayat. Pun napa? Ayat. Akhirnya santri sing bedik-bedik nak traweh. Walaf dolin Yasin wa akbar gawe ayat. Mereka napa? Ayat. Jadi itu efek dari mazhab Yasin dianggap napa? Ayat. Dan itu untuk kesunatan. Mereka napa? Ayat. Niku yo repot mazhab nek niku. Macam Quran-Quran Yasin kan pun ayat 1. Jadi nek ning fikih kesunatan maca surat senajan to sak ayat itu wis mlebu. Kali sampean traweh oleh walad dolin bismillahirrahmanirrahim Yasin Allahu akbar niku. Ya ora santri sing kurang ajar ngoten nggih pirang. Sing main kulhu ki napa? Dengan kula tren agar langgar ditakok iki sing traweh suwi yang gerbah iku wah kesuwen. Mbak ada cerita kalau Gus, kula pun sepuh traweh ora payu putih, Mbah. Jarene tiang-tiang suwi Gus karep kula nu marekno pangeran pun sepuh mek mati malah tiang-tiang wonten boron makmum. Kula gampang, Mbah. Lah putih kesane bus warga mun tuwa. Ampun gelo, Mbah. Dalane mlebu swarga mboten traweh to, Mbah, termasuk dibare ati. Wah, nggih cocok. Pertama gue cerita cakrom nom saiki Gus jak traweh kusuk ora gelem, tumakne nae ranteng kok. Lah nggih lho, traweh jenengan wis ora payu malah mati gelo. Gus ra swarga cek gak payu ning donya malah lara jenengan. Seneng den ana sehati seneng. Wah nggih Gus cocok nggih. Dalane swarga mboten traweh kok, tapi ora napa? Ora gelem. Saiki slego ora tau ngrasani traweh nom-nom. Mergo wedi ra mlebu swarga. Wedi ra mlebu swarga. Boleh kalau terang lagi. Jadi hadis ini hadis sahih. Jadi sampean ora usah khawatir. Nak nate dosa nggih nang tobat. Enggak ada vonis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa yang melakukan dosa kemudian vonisnya menjadi kafir. Makanya kula suwun sing ngaos kula, ampun geman. Pokoke nak dosa wajib tobat. Maksiat itu jorok, maksiat itu jelek sudah harus tobat ya gitu saja. Sampeyan jangan terus berlebihan menganggap kafir. Mergo nek nganggap kafir terusane elek, halal darah. Sampai tak dudono. Tragedi di Irak, di Afghanistan itu tragedi ekstremis. Karena setiap orang mudah mengkafirkan. Sunni ngafir Syiah, Syiah ngafir apa? Sunni. Jadi tragedi takfir itu ekstrim. Kita tidak menganalisis secara politiknya ya dibikin kelompok tertentu. Nah ini yang masalah tradisi apa takfir. Tradisi takfir itu dulu makan korban Sidina Ali Muawiyah. Di Irak, di Afghanistan makan perang bersaud. Takfir. Makanya ahli sunnah wal jamaah
Ya memang ahli sunnah juga punya resiko juga masalah aurat. Memang resikonya ahli sunnah mana? Kalau ulama Islam Indonesia lewat India. Ulama India orang fanatik aurat. Jadi bar nikahan di masjid bariku yo tarian bareng. Enggak sih dijilbabi tapi udele ra dijil. Dan mulai dhisik ulama India yang menengah akhirnya niru ulama Indonesia. Pas akatan yang ngundang kiai bariku ono konser dang. Aku lah bolak-balik diundang. Ya ngerti ana konser dang. Gus puntene nikahe tetep jenengan tapi mengke tetep wonten konser dandut. Sing ngundang ya jujur. Ku tekem celek tamongi ngono. Wong tiang-tiang nyuwun dangdutan wis wah repot. Ya tapi kejemune aku ngizini. Ojo kok. Wae dangdut nggih padha ngertos wis nek niku haram. Lucu to nek Indonesia iku akad iku nak ra kiai ra marem. Orang mungkin sing ngangkatno kok sindan utawi dalang ya orang. Tapi kon ngilangi adat dalang sindan ya ora gaul. Kurang gaul. Acara nek kiai gak napa? Gak gaul. Mulai dulu lama ahli sunnah begitu itu diam. Wali songo mbek maksiat ngene ngoten iki diam. Entah saya juga gak tahu sirinya. Ahli sunnah mulai dulu melihat gitu-gitu memang diam. Meskipun ngaku itu ataful iman. Memang mulai dulu tradisinya. Ya saya tidak tahu nanti tanggung jawabnya ning Allah kayak apa ya kita tidak tahu. Apa yang benar FPI apa ahli sunnah ya sama FPI juga ahli sunnah karena Habib Rizik itu ya zuriya Rasul. Tapi kan kita adil, saya itu sering ditanya menurut jenengan Habib Rizik itu gimana? Habib Rizik itu zuriya Rasul, nahi mungkar itu pasti baik. Tapi saya juga bilang Pak Quraisyab ya orang alim juga zuriya Rasul dan cara pandang Pak Quraisyab ya kayak begitu. Kan nggak mungkin Pak Sinten Pak Habib Rizik tak bandingno mazhab Ruhin kan ya ora mungkin. Kon asape langit sampai bumi. Enggak, kita kan makanya saya itu ingin ya yang ngaji saya. Kalau Anda itu ittiba sama habaib, ya bandingannya habaib. Saya ini orang alim tapi masih belajar. Saya baca ideologi FPI, saya juga baca buku-bukunya Pak Sihab. Saya bahkan baca karangannya Mbah Soleh Darat, karangannya Kalijogo. Meskipun saya juga baca karangannya Sunan Giri, Sunan Ampel. Jadi saya itu baca mulai ulama yang ekstremis sampai ulama yang munafik. Karena saya orang alim. Orang alim itu harus punya bekal banyak. Kita jangan satu arah. Kalau sampean mengidolakan Habib yang keras karena itu Habib, Mbah Quraisyab apa tidak? Habib. Beliau juga profesor doktor orang ahli tafsir. Tapi beliau tenang saja. Wawancara ning Metro TV. Sing wawancara ini lho, bintang blotor lho. Wong sing wawancara iki sinten? Ini guru Pak Quraisyab wong alim soleh diwawancari ini ke tenang. Cara bahasaku merem-merem. Lho iki nyata gitu. Sing wawancari Pak Siap sinten? Ini ke bintang nomor ya. Udah biasa roh. Lho nak loroe mergo wong alim peneliti ra sampean nek mati kan beda. Lho padha-padha roh tapi bijine beda, paham? Yo beda to. Wong alim nak ngamati iku neliti. Nah wong awam nek tulisane tetep beda. Wah, padune jenengan ora tetep beda so ayo percaya. Ayo awes ning akhirat cocokan. Tes sebenarnya. Kau wong alim mulai, gue roh kitab gue selalu mutola. Sama ini eling. Mode-mode bergelar film. Pak Siap itu biasa. Ya memang beliau gitu. Memang ya beliau punya sanad juga. Punya sanad juga cara ngadepi masyarakat begitu. Apalagi sanad itu didukung fakta. Kiai yang sabar berdakwah tanpa menfonis, toh nyatanya lebih bisa dandani ketimbang yang main fonis. Makanya kita punya khazanah dulu ada Gusme. Ya banyak. Makanya ini guyonan saya dulu zaman di Sarang itu begitu. Lonte iku wong ahli maksiat. Maling yo ahli Dalam tradisi ahli sunnah, kitab-kitab ojo kancanan wong nakal mari katut. Nah, itu juga benar. Sing jenenge kancanan wong nakal itu rawan katut nakal. Tapi kita juga punya satu mandat, satu metode. Barang mungkar dadekno apik. Awal iso dadekno apik kudu gelem kenal, gelem ngandani. Nek kenal ora gelem piye carane? Ngandani. Jadi kita kan punya dua aturan. Sing sitok kon dandani berarti kudu gelem kenal. Sing sitok kudu ngeduwi ben ora terkontami. Ya saiki yo maca awam dhewe to gen ngilu. Gusti kula jenis dandani apa jenis katut lah. Ketara ta. Ngilu. Barang misalnya lonte elek, wah anak iki sakit Gusti ngandani ini. Lah ayo, wah boten sakit. Padha masalah duwe nggih ngoten.
Aku iso ngeduwi pejabat, jebule contone RT BRW pancen dalam TPE cilik. Ngeduwi bupati, mikir dene. Kula nggih sering dikoncon, kula lho Gus, ambek pejabat mboten nate kula. Kula teng petinggi mriki ra tau dolan Gus RT. Cangkemmu contoh kok petinggi. Lah anak bupati teko mbok ora lagi tak lem. Dereng nate. Contoh ngeduwi pejabat di contohnya RT napa? Wah, curang. Artinya ya paham ya. Jadi sudah begitu mulai dulu. Makanya kita selalu punya dua jenis kiai tadi. Mulai kiai yang anti begitu sampai kiai yang mau ngandani itu. Ya sudah begitu. Mulai dulu orang-orang soleh ya begitu. Sampai delok teng cerita kitab-kitab sufi. Itu biasa jenenge ulama top kancanan pendeta. Nanti tawaju pasut. Jadi ada Abu Yazid nate tenggene padang pasir ketemu pendeta. Pendeta resi soleh tenan. Ya Abu Yazid, sama ini terkenal wali. Apa Anda bisa membuktikan bahwa Anda lebih baik ketimbang saya? Jadi Abu Yazid, ya. Kamu minta apa Abu Yazid? Saya minta makanan yang enak. Ini pendeta itu langsung ngonten wapel orang macam-macam. Karena saya juga orang dekat Allah. Barang Abu Yazid waya ini. Gak gelem. Enggak, saya enggak minta apa-apa. Loh, berarti kalah aku ndonga lan dibadani ke ora ya malah menang aku ya. Kenapa? Saya memilih yang dipilih dia, yang dipilih Allah. Jadi aku ya ora njaluk ya ora apa. Ini malah pendetane masuk Islam. Sungguh Abu Yazid, kamu enggak pernah memperdaya Tuhan. Gak. Akhtar malah akhtar jadi saya memilih untuk tidak memilih jadi. Karena Tuhan biar apa lu mayurit, biar Tuhan tetap sebagai apa? Tuhan. Itu malah pendeta ini macam pendeta bener, malah masuk Islam den. Hebat kamu Abu Yazid, mendudukkan Tuhan sebagai Tuhan. Jadi kamu tidak pernah ngatur-ngatur apa? Tuhan. Cara kesampaian meriah, waduh, kalah mati. Abu Yazid tenang saja. Itu ulama dulu itu biasa. Kancanan pendeta, kancanan macam-macam. Lan ini ngaji terus kula suwun. Lewat ini hadis sahih didhawuhna Rasulullah, nggih liwat sanad sing mutasil ila Rasul. Lah pokoke jamaah mriki sing nate dosa nate salah. Sampeyan kudu yakin bahwa ini yang benar. Karena ini didhawuhna Rasulullah mewakili Allah Subhanahu wa taala. Apalagi redaksinya qala Allahu taala, berarti sing disebut hadis qudsi. Jadi enggak ada mazhab kados Khawarij sing darani wong tau dosa gede berarti wis kafir. Ndekne ngamale apik ora ditampa itu ndak ada. Ora ono. Iku akal-akale wong Khawarij. Nah, sing mewakili Islam nggih ngeten iki, apa seneng banget nek ana kawulane napa to? Ngalang-alai senenge wong sing kewane sabekal ilang terus ketemu men. Walam kira. Walam kira. Walam kira. Walam kira. Walam kira. Walam kira.